Piye Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon kadung tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah, iki Hafid. Oh, Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Siap, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin amin amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bapak Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah. Bajan. Ya. Siapin wong loro. Jangan. Wah, sitok gede sitok. Cilik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Yuk, monggo. Yuk, langsung ya. Cek. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya.
siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. He. Ha ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa babareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke terus. Ya. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. tingkatku. Nggih. Siap, Mas Meneh. Hafid dituruti. Alhamdulillah ringkitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Meneh wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar Nggih. dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Malesimban. Anu sik Nggih. enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ya, Mbak yo. Jan. Ya. Siapit wong loro. Jan. Kok sitok gede sitok. Cilik. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sih, Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu jadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung ya. J. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor.
Wes, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Ya. Apa, Dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Nanti. Aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Ha. Sida bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke, Truk. Yo.